Anda tinggal 30 menit, silahkan banyol. Ayo. Alhamdulillah. Wegel aku anggere ning Tulungagung meni kok gaek-gaekne ngene lho ora. Kula niku janipun petangan budi lho, Gus. Pripun? Janipun dalu niki nggih kepeksa dipun tangisi Mbah Lurah. Mbah Lurah? Nggih. Mbah Lurah Durna mau. Loh, kok Mbah Lurah Durna? Asmane lho. Nika lak wonten seratan ingkang sampun dipun pampang wonten lebetipun to. Oh, Pak Daruno. Nah, Pak Daruno mula nggih sak saged-saged wedal kula saged nderekaken panjenengan. Nggih. Njur tamba kangen kaliyan Piyayi Gondosuli. Oh, inggih. Mula Gondosuli niki satu kebanggaan masyarakat Tulungagung yang selalu memprioritaskan budaya Indonesia. Tepuk tangan. Gondosuli luar biasa. Kopi. Nggih. Pangapunten, Den. Pripun? Matur sembah nuwun dumateng para-para piyai pinunjul. Nggih. Khususan wonten ing kapranatan kepemerintahan Kabupaten Tulungagung. Nggih. Bapak Marsono Lenggah, Bapak Ketua DPRD. Leres. Kalau Pak Sekda rawuh, Nggih. Jajaran Forkopimcam rawuh. Dalu niki insya Allah mengeti tasakuran hari jadi dan boyong bali desa sedayanipun tebihna rubeda nir ing sambikala cinaketna rahayu wilujeng widodo salaminya. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kula percaya yen kaliyan jenengan. Nuwun sewu. Jenengan niku nun sewu piyayinipun menika cerdas. Nggih. Yen kanggene kula jenengan niku gantenge lahir nganti tekan batin. Lahire pun cetha, jenengan resik, putih, dedeke ya kaya ngono. Alhamdulillah. Nggih. Le micara cerdas, jelas dan akurat. Amin amin amin. Jenengan genah lamun to keturunane bapake tenan. Wah iki bapak ibu ingkang nitisaken kula. Lah sing meneng ae iki keturunane sapa? Keturunan apa ta, Mas? Truwok. Kok keturunan turwok ki apa to? Ya padha turunane. Oh, sami to, Gus. Jenengan gisine mesti ya luar biasa. Angge terjamin secara gizi itu terjamin. 4 sehat, 5 sempurna. Asi dari ibu, air susu ibu. Lah kuwi sing paling sehat ya kuwi. Nggih. Lah kae tek ora pinter kae apa ombene apa? Kula kleru kok. Apa, Mas? Senes asi kok. Lah apa? Asu. Loh. Asu ki apa ki? Asu ki air susu umum. Wow. Dadi riyen cilikane kula biyen cilikane sing ngemiki kula kathah, Bos. Oh. Nggih, pake sik melu ketoprak to. Bu nderek ketoprak to. Dadi angger pake buke niku pas main ngeten kula dititipne tanggane. Dimiki. Nggih, nggih. Terus iki lek niki medal melih kula dititipne melih niku terus dimiki neh karo tanggane. Sik pertanyaannya, nganti saiki sampean ya sik dimiki wong pirang-pirang ngono kuwi. Loh, pun mboten, Mas. Mboten. Wong bedane lak ngeten nek kula niku lak asi. Nggih. Air susu ibu, dadi ming sak wong tok. Niki mula wong akeh mula lambene lak rada beda ngeten niki. Ngoten. Jeder-jedere lak benten ngoten. Nggih, nuwun sewu. Mula dalu menika boyongan bali desa. Mas Cahya. Leres. Ingkang waunipun wonten kulon sawah sakniki wonten etane sawah. Leres. Nggih. Berarti ra pindah. Loh. Kok ra pindah piye to? Lah mau ngampun. Biyen ki bali desa ning kulon sawah. Saiki. Saiki etane sawah. Ya ora pindah berarti. Loh. Pindah kok ora pindah. Kok kulon ngetan ora pindah piye? Nah, lha iki omonganmu lho. Lah nggih niki boyongan bali desa. Biyen ning kulon sawah. Saiki etane sawah. Lah iya berarti ora pindah. Loh. Pindah iki kok. Kowe iki kocrok jane iki. Sing biyen bali desa niki bali desa kulon sawah. Kulone sawah. Nggih. Saiki bali desa etane sawah. Nggih. Lah iya berarti bali desa ini panggah ora pindah iki. Loh. Pindah ki lho, Mas. Omonganmu kuwi lho. Iki jane koclok jane. Lho sing koclok iki sampean kuwi. Rungokno lho. Biyen balai desane biyen. Pripun? Biyen balai desane kulon sawah. Kulon sawah. Lah kulon sawah iki berarti kan yo etane sawah. Piye ta kok bingung to, Mas? Sik sing dimaksud ngene Mas Kluthuk sampean radong ya ngene. Wis ngene. Iki lak iki jenenge balai desa. Nah, di balai desa, wayang lho balai desa. Oh sik to upamane lho. Ora. Kulon iki ana to? Nggih. Nah, kulon iki ana. Mbiyen iki manggene neng kulon. Kulon. Lah iki enek sawahe. Lah nggih. Lah terus dipindah neng etan sawah. Ngono lho. Lah mau lek omong ra ngono kok. Lho. Lah iya. Biyen kulon sawah. Balai desa. Balai desa. Nah, kulon sawah. Kulon sawah. Saiki pindah etane sawah. Lah iya berarti bener. Saiki balai desa terus etane yo sawah. Iya, tik bener omongane kakangmu iki. Berarti kan ora pindah. Ora pindah iki kan ning etane iki lak sawah to iki. Biyen kulone sawah to. Kowe sing kleru. Nah, kowe kleru. Ganteng oleh pekok kowe. Ki jane sing edan ki sapa ta ki? Wong kula ki jelaske lho, Lah Mas. Ayo lek mu jelasne piye? Biyen Biyen nika nggen panggenanipun Balai Desa Kulon Sawah. Saiki. Etane sawah. Lah ya padha, berarti ra pindah kuwi. Mbok dewangi to, Mas Cahyo. Loh, lek tak nalar iki ya bener iki. Bener. Iki mau lho, kaya iki mau lho. Iki lak balai desa. Balai desa. Heeh, to. Lah, iki lak sawahe. Sawahe. Heeh, to. Nah. Iki neng Mau kulon ning kulon sawah. Lah saiki balai Saiki desa. Sawangen, saiki Sawangen. Eh. Nggih. Heeh. Saiki. Neng etane balai desa ki apa? Sawah. Lah iya. Iya ora? Lho lah iya. Piye to, Mbah Lurah, ki jan iki? Wis ngene, marai bingung ngene. Sing apik ngene. Piye? Balai desa, Iki balai desa. Kulone Sawah. Sing apik sawah didol. Nggih apa? Nggo balai desa. Kowe iki asline sing mulek-mulekne ukara ya sampean kuwi lho. Kata-katamu ki aja mbok wene. Lah kepripun? Sing bener ki mbiyen kulon sawah, saiki etan sawah. Oh. Lek kowe muni etane sawah, berarti kuwi padha ora pindah. Wah, ngono kuwi dibenerke wong adike ana salahe Nah, ana lupute. Kata-kata ki oleh. Kabeh ki saka ki kata-katamu bener ning kurang bener. Padha karo nun sewu. Apa? Ngarep omah karo omah ngarep. Nek ngarep omah, Ngarep omah kuwi jenenge latar. Ning lek omah ngarep kuwi tangga. Wah, ya iso ya. Ya apa ora? Ya. Ya, Serupa tapi tak Tak sama. sama. Ngarep omah karo omah ngarep. Kuwi beda. Ngarep omah kuwi halaman. Bener. Nek lek omah ngarep kuwi tangga. Terus terang. Terus terang kuwi ya beda. Terus terang karo terang terus. Nek terus terang, Terus terang kuwi kejujuran. Nek terang terus Lampu. Loh. Elok. Iya, Sik ora? aku Iya, takon. Nek. Lho, Enek tetembungan kerja keras. Kerja keras menika ya salah. Kok iso salah? Sing bener ki keras dulu baru bekerja. Sik to, nuwun sewu, para pejabat lak paring dawuh. Ayo kita warga masyarakat kompak kerja keras untuk membangun Tulungagung. Ngono kae lho. Lho urung kerja kok wis keras. Kudune. Kudune keras dulu baru bekerja. Tegese keras semangatnya, keras motivasinya, keras misi dan visinya apa yang harus kita sampaikan terhadap masyarakat. Insya Allah bisa terbukti. Contohnya koyok Gondosuli ing dalu menika. Tepuk tangan Lho. Gondos. Jadi kudu keras dulu programnya, kudu keras. Ojo nyambut gawe sik, nyambut gawe sik terus programnya keri murat marit, Bos. Aja ngandani, kae paling tidak ya piyayi cerdas lho. Paling tidak lenggahe ya sarjana, ya dosen. Lho, lek bab ngene iki nuwun sewu, aku hormat karo Mas Kluthuk. Oh. Mergo realitane pancen ki pinter. Sing tak takokke, sampean mau lak ngombene ASI. Nggih. Ning tek kalah karo asu. Sik to, Bos, asune aja menteleng ngono to. Ki mau ngombene apa? Ngombene apa? ASI, Pak. Lah iya sampean apa? Asu. Lah iya bro, bener ngomong aku. Kae ngombene ASI, ning kok kalah cerdas karo asu. Nah, iki lho. Asune sakmene iki lho. Rungokno iki. Iya. Ora masalah aku. Apa, Mas? Dadi penting, kecerdasan itu penting, Bos. Rungokno iki. Masjid tingkat karo tingkatan masjid. Masjid tingkat karo tingkatan masjid juga beda. Beda. Masjid tingkat kuwi bangunan. Pondasinya. Pondasi utawa bangunane. Oke. Struktur bangunane. Nek tingkatan masjid ngibadahi. Masya Allah, bocah kok kaya ngene. Apa mbiyen ki guru ngaji apa? Ngawur ya, aku iki guru ngaji, Bos. Lho, tekan ngendi, Mas? Iqra 1 aku iki lagi Iqra 1. Ah, lah, Jek, iku aku krungu jare mondok barang sampean. Mondok iki. Alhamdulillah. Mondok ning pondok Ramadan iku sak wulan lho. Kowe lagi sini-sini lho. Loh. Ini Mas Cahyo ke sini itu Iya. paling tidak kembali ke rumah sendiri. Rumah makan. Loh. Ke rumah sendiri soalnya garwane yo asli Tulungagung. Wis to. Aku ki bengi iki. Nyapa? Balik to. Nggih no. Iki jane aku mau budal. Tanggung jawab tuh apapun resikonya. Ora Semeneng profesional kuwi. Nah, ngono. Lah pancen wis saguh ya mangkat. Mangkat nggih mangkat, Mas. Tapi histori saya itu sebetulnya ada, Mas. Ngopo? Biyen. Kuwi, Sik, atiku wis ra penak ketok iki. kuwi Kuwi nyapa? karo aku. Loh, Biyen, iki. Loh, Loh. Kene iki no. Karo Kesi kuwi. Wong iki kelasmu paling ya mbok yem bakul sompil Bandung kuwi lho. Kok dadak Mbak Kesi iki lah ya keduren gayo lintang to kuwi. Kowe iki rasat, iki sewu. Lho, no. Karo aku suwi. Biyen ki Kowe ora mbuteke banyu sing wis bening lho. Pacaranku ning Gunung Budek. Lho. Karo iki. Kowe biyen ning dhuwur tengok-tengok terus tak jokrok ning glundung iki. Ditampani sapa? Oleh Mas saya. Kowe ora anggen jebles e lambemu kok. Fitnahi lebih kejam daripada Pembunuhan. pembunuhan. Betul realita. Oh, sik realita. Ora, guyon. Iki dirungokne piyayi akeh lho. Guyon, Mas, guyon, Nuwun guyon. sewu. Saiki dinalar wae. Bu Kesi iki ya ayu, suarane apik, tur ya dosen. Mosok dosen secantik itu entuk mung sak gemuk kaya ngene iki? Kan Mas. nggak masuk akal. Mas Cahyo. Ngopo? Saman berarti tidak pernah mendengarkan kata-kata bahasa Inggris. Pripun, Mas? Beautiful because of love. Wah. Edan, edan, edan pangan puntung jati kok. Dek iki mangan tung jati to, isu tak tali kubu-kubu. Kuwi ra metu kuwi. Lah yo kuwi. Iya. Lho, Ya nemu ae kuwi. piye piye piye? Lho, baleno sik apik iki. Kata-katane apik. Kata-kata bahasa Inggris mengatakan beautiful because of love. Beautiful because of love. Cantik tuh karena cinta, tampan tuh karena cinta. Wingko katon kencono, kencono katon wingko. Elek kaya ngapa rupaku, ning lek Kesi tresno karo aku, paribasane ya dijejer karo wong ganteng pedhot, Mas Musa. Loh. Jangan dilihat casingnya. Aja didelok jaba ning delok jerone, Mas. Bahasa Inggris mengatakan Don't look from the outside but from in the heart. Wah, loh, kaya ngene iki lho. Bocah iki. Artine apa? Loh, engko tak WA, aku dhewe lali iki. Aku lali. Ora paham Lali. ya dadak. Aku lali. Temu kemaki iki lho. Ngono lho, Bos. Iya. Nek ora percaya. Heeh, nggih. Guyon, guyon, guyon. Ayo. Gak, Mas Cahyo ki kagungan rupa, gagah pideksa, ora kurang apa-apa, ning keluarga sik iso nata, tur sik ngugemi budaya. Lho, kowe arepe nandingi bak-bakan apa? Biyen ki Kesi ya, nuwun sewu. Maaf ya. Nggih. Saya curhat sedikit ya. Jane sing digoleki biyen ki bojo sing elek. Loh. Kok menyadari nek sampean digoleki bojo sing jelek ki ngopo? Mergo lek pengen biyen tau cerita, aku jane pengen duwe bojo elek, Mas Kluthuk. Sebabe, Mas Kluthuk. Mergo lek bojo ganteng, Piye, Mas? Kesi muni piye? Mergo lek bojo Kesi jejer. Jejer karo aku. Terus muni piye, Mas? Aku pas pacaran ning kono ning pantai. Kok gandeng tangane piye? Tak gandeng tangane ngene tok. Terus Kesi rasane piye? Oh, gila nih susu ya. Malah aku sing nafsu. Aku ki mbayangne. Bayangne bayangne nyekel tanganku. Oh no. Ele. Iki sing jenenge bertepuk sebelah tangan ngene iki. Eh, Apa? apa iso? Lah iya. Ngene. Lah iya. Tegese kowe iki tresno karo Bu Kesi. Ning Bu Terus? Kesi aku yakin seyakin-yakinnya sama sekali tidak ada terbersit rasa cinta kepada seorang Jo Kluthuk. Mesti ora enek. Buktine apa? Bu Kesi, jujur lahir batin iki ning kutamu. Sampeyan milih Cahya Kuntadi apa dapure sing kaya banyu aki iki? Lho, ora sadar modele kaya tenor. Iso tenor ki dikineteske. Yo kedram. Oh, sik aja nyaru-nyaru wis. Bu Kesi ngasto mik. Ayo men disekseni piyayi sakmene lho. Ayo iki ning Tulungagung lho iki. Enek mara sepuh lho. Ayo coba. Lek nganti kowe milih Jo Kluthuk, nuwun sewu, sisan tak ulihke ning tegir campur darah. Bilang yang jujur ya, Yang ya. Aja nggatekne gurem ceceker. Ayo. Aja galek tumong gremet. Aja nggatekke kongkang mangkung sakjroning leng. Kodhok ki suarane banter nek renek dayane. Iya. Ora mbok bales, aja kaya lawa sing gemandul tok ngono. Yes kuwi. Ngono. Kae, kae. Mesti nyapet nyawang aku ki. Kelingan biyen to awakmu. Loh, ya rupamu kaya jeding ngono kok iso Raimu ciduk. Lah murasake Ayo tembagus. wong loro iki rombongan toilet bae. Ayo. Lah iya. Bu Kesi, Dalem, Mas Cahyo. Ayo, sing ndi sing kok pilih? Nyuwun sewu saderengipun Mas Cahyo Kuntadi. Ora perlu dawa-dawa, langsung bae. Jujur kita. Nek yen aku jujur sampean ora nesu to? Ora. Ora ki ya halus nadane, ora ora. Lho, sing jenenge imam rumah tangga kudu tegas. Ya duwe gawan emosi kuwi kok. Nika kula badhe cerita sekedhik. Apa? Ning niki namung masa lalu nggih, Mas Cahyo. Klemben-klemben, roti-roti, mbiyen-mbiyen, saiki-saiki. Yen panjenengan ngersakaken kula matur jujur, berarti kan kula menika kalih panjenengan mboten enten rahasia. Kula akeni pancen nalika semanten, nalika kula tasik manggen wonten Ngentrong, kenal kula wis suwe banget zaman SMP ya, Mas Kluthuk ya. Terus no ceritane, terus no. Aku tahu. Modele kaya gayor. Terus terus, ayo terus, ayo. Ning sampean gak nesu tenan to, Pak? Ayo terus. Kayak kernet terus terus terus. Biyen jujur wae seneng aku kan dolan ning pantai. Lah, Mbah Wagiman bapakku kan nelayan, tukang jaring iwak. Lah, Mas Kluthuk kuwi cilikane mbiyen ya seneng mancing. Buktine saiki storine dheweke ning ngendi-endi anggere prai tanggapan mesti mancing, iya toh? Awakmu sik ndelok storyku ta, Pak? Kunjing langit kelak-kelak. Eh, urung urung, Mas. Urung. Urung. Risang mawe. Matur suwun, Mas Ayo, kemarin kula kondur. Prabu Dasamuka. Melek mripatmu Narendra saka Pancawati Prabu Rama Wijaya titise Bathara Wisnu. Ripalungguhan iki gandeng wiwani bradat rekian sinta. Aja takon desa ketiban wujudi Guwa Wijaya ing kene dalan patimu. Anoman. Eh, Anoman dasmu. Kok Anoman matamu? Rama Wijaya. Rama Wijaya kok Anoman piye kok iso? Aku lho kuwi Anoman tok. Kok iso Anoman iki ora Apet ora iki. Ora ngawur. Iya. Tapi jujur saestu to, Mbak Kesi, Cerita. rumiyin ngoten nggih. SMP aku sik seneng mancing. SMA SMA SMA. Jenengan SMA, kula SMP. Sing tak gonceng Fish Air biyen lho. Iya, motormu anyar. Lah, kula kan nggih dijak Mbah Wagiman teng pantai, teng laut. Lah, Mas Kluthuk menika nggih mancing, kula ketemune teng pantai niku. Terus Mas Kluthuk nyedaki kula ngeten, kok enek bocah cilik rambutnya keriting, keriting, rupane ireng ning kok manis. Eh, aja digandeng. Keriting karo ireng aja digandeng. Iki keriting berarti ya. Karepe ya gupuh kok. Kriteng iki ya. Eh, Bu Kesi, Keriting tur ireng. Kowe omong ning sandinge kluthuk kok grogi iki nyapa? Biasa, itu masih ada detik apa jenenge iki, jantung jatuh cinta terhadapku. Pancen jujur mawon, cinta pertama kula jatuh kalih Mas Kluthuk, Mas Cahyo. Kok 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 kok. Kok koprol belang nyapa? Bahagia. Yo asal balik. Duduk. Duduk. Mas Jo Kluthuk. Enak. Ning Jawa kuwi ana pranata. Aja nganti kalah dadak kalah dodo. Oke. Wong lanang bakale muring rasane sepisan dijawat bojone, loro dijarak anake. Guyu sik. Mandek, mandek. Aja guyu. Lehmu guyu abakmu tekan kene. Aja meneh kok awakmu, aku dhewe ya ora betah. Mula kang mangkono ana tetembungan sedumuk bathuk senyari bumi. Banjur karepmu? Sukesi ndak ulungake kelawan kowe lamun kowe pinter nglangkai bangkene. Sapa? Pak Lurah kene. Nyapa kok dari Pak Lurah iso? Nglangkai bangkene Cahya Kuntadi. Eh, Saurana. Yen Ya. perkara nyata. Ya. Eh, Ya piye? Kok iya gagah? Yo. Yo. Ya. Kono gagah kok bagus aja nganti. Yo. Ya. Kene. Yo. Ayo. Kowe ora Ayo yo. Yo. Kowe ora kulak pawarta adol pangrungu. Ala tanpa rupa aku duwe kadigdayan linuwih. Saben esuk aku mesti ngombe susu. Apa sing kok ombe? Susu mbok pamerne amrang aku. Iki lho. Aku adae. Kok ada iki berarti kaleng kae kok iso. Kondang kaloka dadi dalang asring digiarake ana ing layar kaca saben bengi YouTube mesti nayangke aku. Kondangmu sepiro? Disiarne TV YouTube lekmu bangga. Iki lho. Jo Iki lho. Yo Jo Kluthuk. Disiarke ngendi kowe? Masjid. Eh, kok Berarti kowe ya lelayu e. Eling aku iki banyolan iki eling aku. Suaramu kaya bledek. Kaya bledek. Apa mbok kira aku gigrek? Ah, apa mbok kira aku wedi? Lho. Yen kepara nyata kowe apa ora ngerti? Ngerti. Sopo aku? Ayo, aku sapa? Lho. Sopo aku ngono lho. Klitik ngono lho. Lho. Sopo aku iki sampean kuwi lho. Yen ora ngerti sopo aku. Iki lho. Iki lho. Sopo? Ayo. Lho. Sopo aku dudono? Eh, Sapa jenengmu? Pangeran Pangeran Sono. Sono, kirik sono kirik. Kok pangeran ngono ki yo manut. Pangeran Tirta Karno, Tirta kuwi apa? Banyu, Karno, kuping, rupamu kaya apa? Kopok. Dewasa sing. Lah yo digoleki. Bromrata Jayamrata girbutan aku. Netoke Sayuta mara saketi urapian kaya menjero butan kaya menjangan mati. Ing kene bakal glundung kang dadi sira mati. Sampun! Mas Kluthuk! Aja Mas Kluthuk! Aja to Mas! Aja perang bapakmu! Mas Cahyo! Ah, Mas Kluthuk! Tanganmu lho. Tanganmu lho. Lho, lah lek pengen nyekel tangan ya rene yo. Lah aku dalan ning ndi? Lah gue nang kene. Lah kempun, sudah posisinya di situ ya sudah. Bukan mukrim nyawi bojoku tangane lho. Mukrim itu kalau di rumah, kalau di sini kan partner kerja, Bos. Ya nadyan kaya ngopo lan kepiye iki wong Jawa ngerti karo tata krama. Disulke. Mo, Diculke. mo, Ora gelem tenan. mo. Yo, yen ngono, bar iki aku mulih ning omahmu. Nyapa? Bojomu arep tak cekel genti. Cekel. Lah nyapa? Lah ngopo? Wis lemu nih raumu. Kowe iki yo ora terus nyanyah-nyunyang. Mas Kluthuk! Ya. Mas Kluthuk ngapunten. Malah ayu men ta, Bang? Lah iya, aku kangen jaman nalika cinta pertamaku karo sampean ning pantai Brumbun. Ning Brumbun Terus bar kuwi dolan ning Popo. Ning Gerangan. Ning Gerangan. Terus dolan ning sini. Terus iya. Terus aku mbok tembangke kae, mbok urak-urake kae. Duh, wong ayu, didindingi kuwi. Kayak duduk kuwi kayak ya kanca ing gisik gembira gitu. Ngawur ya dudu kok iso. Tembange kuwi. Ora iki jane Ayu, sampean gandrung aku ta Mas Kluthuk. Aku kangen mbok gandrung kaya ngono kuwi. Kuwi gandrung zaman semono Cahayu. Dudono. Yen, Bu Kesi. yen saiki aku bakal gandrung sesuai dengan zaman sekarang. Bu Kesi. Pripun dalem-dalem. Aja kok gandrung. Yen gandrung karo aku pas. Yen karo kluthuk aja digandrung. Lah piye? Pripun? Gandringen ae. Gandri apa pitik Mboten. ngono. Guyu omongane wong Nyuwun cemburu. sewu, nyuwun sewu Mas Cahyo. Mpun ngoten kan iki namung mengenang masa lalu. Iya. Kula kalih Mati aku. sejatine Kesuksesan pentas itu penting. Iki mateni dagelan hukume pirang tahun ya. Ora usah mbok pateni Mas, iki tuwek mati dhewe to iki. Ngono. Nyuwun sewu Mas Cahyo sekedhap mawon. Pumpung kula ketemu kalih mantan pacar kula. Setengah jam nduk, nduk. Nggih. Ayo Mas gandrungen aku kaya jaman biyen. Duh, wong ayu. Ngono kae lho lagune Nyidam Sari kae lho. Rungokno, suaraku mbiyen cempreng ning saiki suaraku rada penak sakwise aku tak latihan ki 2 minggu iki mung tak persiapkan untuk ketemu kamu sayang. Tapi lagu sing spesial kanggo mantanmu apa, Mas? Ungkek, ungker. Ungkek. Aja gilani ngono kuwi gak aku lek ngono kuwi. Kowe ora spesial kok iso. Gandengen tangane gandeng. Ini sing nembang Bu Kesi, sampean oleh gandeng olehne sing nembang Bu Kesi. Nyapa? Aku ngerti suarane Mas Kluthuk. Leh, biyen sampean ngrungokne suaraku lelek, Mas. Saiki njen mireng nih. Apik. Lah, njen mireng nih. Karo 5 menit, ayo. Ujane Iki kaya bablan kono injury time. Nyuwun sewu nggih Mas Cahyo. Sepisan iki tok wae aku tak kangen-kangenan karo Mas Kluthuk. Sak teruse ya ora apa-apa. Omongane Mas, Romo ning lenggah. Nyuwun sewu Mbah Wagiman. Bapak biyen calon mertua. Mbak Wagiman, mangkepruk ndase niku, Pak. Sakmono iki ora umum kok. Biyen iki. Biyen. Biyen piye? Aku pas dolan yo, pas apel, ora disetujoni karo bapake. Perkarane apa, Mas? Ya gara-gara kan ra seneng karo aku. Sebabe? Ya aku mergo dagelan. Nah terus Cita-citane Pak Wagiman kan pengen duwe bojo dalang mantu dagelan, dalang. Akhirnya setuju karo aku to. Terus? Pas turu tak colok kacamatane biyen. Oh. Tak kira Calon mertua biyen. kowe engko Kanggo kocok. Duh. Sing bawa aku. Nggih. Rungokno suaraku. Pripun Mas Kluthuk? Ayo rungokno. Aku totok linggo ning dhuwur watu pantai Iya. Brumbun kae ya. Terus tak keroki. Gegermu. Ngangge beling. Lah kok metu nomor kowe? Iso-isone. Coba lagi. Anda belum beruntung. Nyapa melu-melu? Kok jare ora padu. Yo. Duh. Ayo Mas Kluthuk. Suaramu sing apik. Suara ngombe obat sih. Apa enek nyuwara iso duh. Ngombe obat sih. Duh wong ayu. Ah, biasa, ngono suara dalang biasa. Iya. Duh wong ayu. Duh Mas Kluthuk, swanten panjenengan mboten malih. Sik merdu kaya jaman biyen awake dhewe pacaran ya Mas. Suaraku ora malih, tresnaku ya ora bakal malih diaji. Masya Allah, senadyan to aku wis digarwa. Masya Allah, barakallah, astagfirullahaladzim. Barakallah. Awake dhewe iki pas kaya pasangan ustazah karo ustazah. Iki panitiane kok ora golek dagelan sak komet apa sapa ngono ya. Wis payu kabeh sing ora payu aku kok. Ayo aku digandrung meneh. Iya, heeh. Babo janing ati. Maaf, suaraku enek radang tenggorokan. Mas Kluthuk, Piye? coba sampean nembang maneh kok Kaya kok ora bareng Mas? Lho, Iki nun sewu. Middle iki tok delay, delay. Sik tak cek sik, njajal watuk, watuk. Ayo, watuk neh. Nyuara. Nembang iki lho maksude. Kaya ngene wong nandang asmara. Ya iki lho sing marakne atiku gogrok Mas Kluthuk. Mas ayo dik. Aja nesu ya, Pak. Mas Kluthuk. Lek arep mati aja diempet, ayo. Ayo, ayo. Nek itu tung. Ngono. Kok sampean ki ket mbiyen ajek lucu ngono lho Mas Kluthuk. Aku ki seneng karo sampean ki ora perkara rupa sing elek sing untune mrongos kuwi ora masalah kuwi. Tapi mergo apa, Cah? Aku senengku karo sampean iki mergo kesengsem karo siji kelucuanmu. Iya. Keloro kejujuran hatimu, kesabaranmu, wong ora tau nesu. Iya. Beda yen duwe bojo dalang ganteng. Neng omah cepak muringe Mas Kluthuk. Sebabe. Umpama aku duwe bojo dalang tak biacok gegere ya, Nduk. Umpama aku, yen sampean kan sabar, aku paham. Nggih, aku sabar. Kuwi Tak masa tutupne lalu. ya, sayang ya. Ayo digandrung meneh. Duh dewa Jawata Gong welas somring awak mami. Sik to, sik to, sik to. Sik Bu Kesi. Bu Kesi, sampean tak kandhani. Pripun, Kudu kok gatekne kanthi permati. Nggih. Jenengan prese to Pak Sekda wau ngagem udeng ciri khase piyayi Tulungagung. Leres. Bagus apa ora? Ganteng Pak Sekda menika. Blangkonan ganteng to? Pantes paseh. Kluthuk sawangan bareng ngangge blangkon. Ya Allah, kaya takir. Takir apa-apa sing penting aku selalu mbok pikir, Cah. Ya. Pancen pinter tenan kok iki mantanku. Besok Maafkan aku kapan katakan Lho kok ora bareng? Alah tibake. Delay. Sik to. Coba Mas Klitik kalih Mas Kluthuk Sik, jejer. sik, Mas Klitik madhep rono, aja madhep Nggih. mungkur. Ayo. Ayo. Besok kapan katakan Ora ngene, madhep ning ngarep kabeh. Madhep ning ngarep kabeh. Lek Mas Klitik mingkem berarti ya suarane kluthuk tenan. Ji ro lu. Besok kapan katakan Suaraku pancen iso mulah malih. Kok mirip kaya Mas Taslim. Sampean rungon-rungonen. Ya, Mas Taslim coba aja nyuwara. Taslim. Besok kapan katakan? Mas Taslim diam, Mas Klitik diam. Oke. Ji ro lu. Jejer lan wong ayu. Kabeh meneng, saiki sampean tenan tak tes. Madhep rono ya. Ta upama nonaku. Udo. Do. Watuk kok ndalang nyapa to jane? Teng ngerti lek sing nyoro aku. Kok boloke watuk ndalang. Wae yo kewajiban. Golek anake tak balang kambil lho engko ora. Ngono. Ayo Mas Kluthuk. Jejer. Jejer lan wong ayu. Jebo, sampean ra kangen karo suaraku to? Aku pengen ngrungokne suaramu diajeng. Diajeng. Mirengke ya. Diajeng. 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 Guyumu Guyumu kaya-kaya iso ndudut kaya-kaya bisa ndudut tekku. Eh, Atiku. ndudut atiku. Iso ndudut tekku. Lah ya atiku priye tekku? Oh iya, ning ati diajeng Diajeng. Sak kedeping Sak netramu. kedeping netramu Kaya-kaya bisa kaya-kaya bisa nglilihke nglilihke katresnanku marang kowe. Pancen kaya ngono Mas. Coba. Tindak sak pecak Tindak sak pecak kedeping netra. Kedeping netra jumangkeng jumangkeng suku kaya-kaya ketok-ketok. Kaya-kaya ketokan esem lan guyumu diajeng. Ngono. Coba. Winong Nawangsih mara gagi madhepa rene. Nuwun sewu. Endi drijimu kaya apa? Drijimu ana pira? Aja gelem, Nduk. Kenapa kok sebabe driji lima kuwi digawe pisah-pisah? Sebab Dados pundi, Pak? Lah, Kenapa? begar ngene. Begar sing tangan kae. Oh. Begar. Madhep ngene. Nah, pamri men awake dhewe iso ngene iki. Aku yo iso. Kuwi ora iso drijine gur papat tok kuwi. Ayo Mas Kluthuk. Anu iki lho dolan tukul sitok neh. Sapa omong drijine papat sapa? Lah pira? Drijine iki 7 kok. Kok iso? Eh, delon hitungan deh. Ya. Coba. Drijine 7 kok papat. Kok iso 7? Delon 1 2 3 4 5 6 7 lho 7 tok. Domongi kok. Mau kok Mas 10 lho. Lho. Lah kae papat nek 7 lah ya wis untung to kok iso. 1 2 4 5 6 7 8 9 10 lho. Eh 7 kuwi. 10. 7 delon ngene to. 1 2 3 4 5 6 7 kuwi lho. Domongi 7 kok iso. Mosok rene kelong 3. Ji. Wah, aku 7 ora apa-apa. Lah nyapa? Drijimu kakean kok. Eh, genep 10. 11. 10. Deloki. Lah, Hitungan 1 2 4 5. 5 lagi. 5. Iki iki. 10 9 8 7 6. 6 karo 5. 11. Drijimu 11 tak ngono iki. 10, Mas. 10. Ngengkel iki. Oh, domongi kok. 1 2 4 5. Sigana piro iki? 5. Lah iki 10 9 8 7 6. Piro? 6 karo 5. 11. Nah, 11 lek pengen 12 tambah lagi lho. Yo bleset kok. Suaramu piye diajeng? Iya. Aduh wis Kok mepet. sampean lucu banget ya? Sampean Papal nang wis ndi ndelok liwat. jam? Kok sampean lucu banget wong loro iki? Makasih ya. Lucu tenan. Iya, ya. Ngipur aku. Aku aja mbok tinggal Mas Kluthuk. Mas Klitik. Aku tetep kudu ninggal awakmu. Aja. Aku ninggal awakmu. Aja. Lah kok ninggal apa? Kono wis ngenteni aku. Yo ngenteni ora karek sithik diajeng. Upama niku nahkoda tanpa prau sasat sarah ing jaladri. Mas Kluthuk. Ben kompak bareng no. Ya. Jare serasi bareng. Bareng ya Mas. Nyidam sari as Diajeng lembango ya. Aku tak ngrungokne lewat streaming ya. Aja. Aku rasa. Aku joget ana sak nyidam sari wae Mas Kluthuk ben mari kangen aku pengen memori nostalgia ning Pantai Popoh kae lho. Pengen piye? Numpak perahu, Iya. Wong loro. wong loro. Terus sampean nyemplung. Sampean terus klambimu teles berjemur di pinggir pantai. Terus Nggih. lho, lah kok enek penyu aku. Kok penyu apa? Lambene keprok. Berdure wong kurop. Nggih. Ana penyu iso. Ya. Dilanggamke engko Siap. ana tulung agungane. Nggih, Nggih dipun metre mawon nggih. Nggih, Gus. siap. Siap. Apa mas liramu sekar melati, aku kumbang idam sari. Joget sik. Kinap karo karo Ayu ayu sikile mlethek. Mas Cahyo, Dalam. Janipun kathah kirangipun anggenipun kula sowan wonten Gondosuli. Oh, jelas. Nanginga krana kanthi jejibahan ingkang dalu menika kula nggih ngayi kewajiban wonten Kediri. Nggih. Pramila nyuwun duka ingkang kathah, nyuwun lumebering samudra pangapunten ingkang tanpa upami. Nggih. Mliginipun sedaya para-para piyai agung Gondosuli khususon Mbah Daruna, Mbah Lurah, sedaya panitia lan perangkatipun. Nggih. Insyaallah pinanggih rahayu, Amin. Pinanggih barokah sedayanipun. Amin ya rabbal alamin. Mas Gluduk, Mas Klidik, sesuk menahi lek nampa calangan ketemu aku ya aja ndobel. Sesuk lek nampa job siji wae. Iya, siji ning kene siji ning kono ngono lho. Ngono jenenge murka. Gak. Sesuk aja mbok baleni lek ketemu aku cukup nampa job siji karo aku wae ya. Ya, maaf ya. Tenan lho ya. Ya Mas Ya wis, Klidik. terusno ya. Tak tetep tak panteng istri. Kok sik aja medun sik. Iki ben langgam sik, ha lho. Kok sik. Kok sik ngene lho, langgam to. Rampung langgam Bu Kesi geser, terus Mbak Tutik, terus Mbak Mira karo Mbak Wanda berdiri jenengan set. Oh ngono ketok. Pakai haluan. Blockinge apik. Pakai haluan. Heeh, haluan. Oh, aja goblas gabrus kaya Harapan Jaya dek iki ngarep pom ngono kuwi to. Goblas gabrus wae. Nggih. Sing apik Bu Kesi nggih, sing sae. Badhe dipun jogeti kali Mas Kluthuk nggih. Tur dasaripun menika live streaming nggih to. Nggih. Dipi Ayo kendang.